cilik. Ngene tak yudha. Dawuh. Mlayune Jawa Timur. Ceko, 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 ceko. Tung tak to. Lole. Mbok, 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 mbok. Mike kendang. Prabarini? Nggih, Om. Mumpung menika mapan wonten Dalemagung Mas Rianto. Nggih. Mbah Kaji Karni. Pak Kaji Karni. Sampeyan kan ado-ado saka ngendi Sido Mukti? Sidoarjo. Sido Arjo. Sido apa ora? Jajal gawekno raketang Jula Juli. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya masyarakat Sumberejo. Sambirejo. Sambirejo, ya ampun rawon tek papat bareng rapal. Lho ya gak aku ngetes apa ngantuk apa gak ternyata kan ora. Oh iya, wis golek. Sambirejo. Sambirejo. Mugi-mugi panjenengan ingkang tesih wungon tansah pinaringan kawilujengan. Amin. Tansah pinaringan rejeki ingkang kathah. Berkah barokah amin. Amin. Contoh Prabarini iki ndongake orang ngomongke kon ngokopi bati lasane andik TB ya ndelok. Sapa Mas? Hai klambi putih go wedi kuwi. Kok wangel. Jenenge sapa lali aku. Tuku tahu aja mayu tahu loger di sasar mentok. Lolil oling. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semek. Mula nenek melaku koko koko. Tuku katok cuma siji ketok wedok jebule banci. Diatur kak gemar ke masyarakat. Podong susah.
Sabar sregep salat sregep ikhtiar tak dongakne rejekine jembar turi-turi putih ditandur nang kebon agung Allah Bapa Mbak Robo Mbak Ira kembang apa? Mbak Ira kembang apa? Nandur ditandur neng sumur. Ayo kanca tetep bersyukur supaya uripe makmur. Turi-turi putih ditandur neng kebon agung Allah Bapa. Aku wis probo wis monggo Andi Mas Andi Mas Mbok Ira kembang gedang ayo dang dang tel tebu ayo bu bu kasih teh ayo teh tekos irong gudi parianmu kelo parianmu kelo parianmu balik ngene iki lho pariane mbok kira kembang apa kembang-kembang melati dadi wong urip sing sregep ngaji golek kanca golek rejeki kanggo sangu ngadep neng ilahi turi-turi putih ditandur neng kebon agung Allah Bapa Mbok kira kembang apa kembang-kembang dewa ditandur neng pinggir sawah turi-turi putih ditandur neng kebon agung Allah Bapa monggo jadi ndak ganggu aku wis Mbak Probo wis monggo Pak
mudin benguk penuh mbak kira kembang gedang ayo dang dang kel tebu ayo bu bu kasih te ayo te tikus irang kudi ken ayo ken kendang jebol ayo bol boleh pitik ayo hei hei tak sampuk ya nih kau bisa tekan boleh pitik budikan bareng kau bisa nginceng bisa pora bisa pora nek iku ra iso mas liyane kuwi lha iso. Kudune apa? Kudune sing kae lho mas sing kaya biasane kae lho. Sing ndi? Sing kaya takon-takonan kae lho mas. Oh, dino dino. Sahur manuk. Sahur manuk. Oh, alah. Yo, ladenono, ladenono. Dua ira kembang apa? Kembang, kembang-kembangan apa ora? Ora sing liyane kembang mas. Sing ndi? Sing kebubrik lho ra. Oh, alah. Akhirnya sih ngebubri bisa angel nih, gulik-gulik aneh nih tung tang tung tung tak tung tung tang kena apa be kebomu berik keboko berik tak pakane pari kena apa kebom bojomu purik bojoko purik jalo ali ali kena apa be kebomo berik keboko berik tak pakane jagung kena apa be bojomu purik bojoku purik mergon jaluk kalung ceritane sepeda jengki setire cendak dawa sadele ceritane arek wedok saiki nganggurake cendak ketok sadele ceritane arek jaman saiki ne pacaran ning kandang sapi orang ngerti ono hansi patroli bareng digetak kato ekeri dunduring randune garing nek selompring susue bajing enek bocah wedok rambute keriting bareng kudanan kaya kucing kering otok-otok unine tekek sandal kayu jenenge teklek cino cilik jenenge singkek wong wedok metu bengi betah melek cekap semanten locak kidungan kula mesti kathah lemat mesti se bo emane men piye emane men pa matur nuwun nggih wah Dula Juli.